lek di non wet komen di DM -nya biasa aku ya. Wes. Kebal. Public figure kok. Wong nama. Iya. Aku mau assalamualaikum, saya headliner malam hari ini. Saya pasrah mau ngapain aja udah aku lah. Penontonnya songo Mas Rip. Tak hitung ya songo ya. Set 7 guyu sing loro mangan dadar bredar. Setiap bangunan Bali iku kan ono iki pura itu. Iya. Ya. Dia ono koncone bapakku dhisik ngene, ngopi. Nyok ngopi sik tau. Terus patong. Nih, jangan lupa teman-teman beli tiket show saya, print. Nah, nanti tanggal 13 September 2025 lokasinya ada di UM Malang. Nanti openernya ada Edo Wipi dan Mas Nope Novia. Nanti bisa dibeli di Bisa dibeli di Tip-Tip Megatik dan nomor yang sudah tertera di Instagram. Neng Malang tuku bambu apus. Asik. Wes ono Gilang sang konten kampus. Gilang Durhaka. Apa brandinganmu apa saiki? Herlambang. Herlambang. Kenapa kok ganti dari Durhaka nang Herlambang? Ono duitnya kemarin. Durhaka kalau duit. Ono duitnya, ono duit. Bersodak ya. Iya. Walau adalah doa ya Lang ya. Iya, omongan adalah doa. Afirmasi. Afirmasi. Saya kan percaya ngono kan. Percaya. Wah, anjir gokil. Gilang positif. Positif, Bang. Pas Positif. neng kos deret gung positif. Burung. Negatif. Yakin Negatif. mau ngono Mas ya, nang kos street, tak positif, metune positif. Berarti lingkungan tuh. Lingkungan. Neng kos diri dia sumpek. Because Dinaseti terus kan. Rasanya dinaseti wong-wong ya apa ya Lang pada waktu itu? Kayak melbu kanan terus langsung. Sumpah ki api-api ae ben ngerasa bersalah ya sini lurus. Dari Gilang iki sing awakmu boiling gak ya? Nang video-video ono gak ya? Ya ono. Nah, Gilang biyen adalah anggota kos diri pisan. Betul. Kos nang kono. Tujuanmu apa berarti biyen? Dhisik gak ono tujuan aku Mas Rin. Kosong. Gak ono, Mas Nopek tok ngejak. aku ngomong piye? Sampean iki ndelok aku ngojek dhisik di Lumajang. Iya nek kontenku. Ngojek. Iya pokoknya sambat-sambat lah kontenku biar isin aku. Iku wis suci. Iya wes, suci. Mas Nopek. Oke. Terus Mas, ya lang Jakarta ngono apa jar aku ngomong ngono. Wah, menarik nih ngono aku. Tapi pas tutup bingung dia lapo. Akhirnya yo gak lapo-lapo. Anjir hobine kan ngono ngejak tok tanggung Ngejak. jawab gak ono. Iya. Tapi memang waktu itu koyo Bang Rio, Bang Ali, Bang Ate pengen awakmu ning Jakarta karena setelah kompetisi kuwi ngesaknya ya Gilang ning Malang, mending ning kene karena putrane kan di Iya, Jakarta. putrane banyak kene. Cuma pas awakmu teko aku ya bingung loh. Takon nyopo ya tapi. Nah, karena kan biyen ku kesel ae ana apa jenenge nang kos nang Merantau tapi enggak apa-apa ngono. Karena aku biyen aku ngrasakno turu-turu terus, makanya aku pengen kok Gilang biyen gerak ngono. Ya tahu iki jogging GBK. Oh iya. Ya, sampean. Melok Mas Arif. Bisa sampean. Oh iya, aku melok ya. Oh. Ki lincah terlalu lincah aku sepite gak iso ngikuti. Gak iso ngikuti. Ya kan ben gerak. Aduh ning kene mangan lah mau kuwi ben muter-muter. Oke Mas Arif ning ndi aku ngetutno. Iya. Nang sampe nang ndi? Hah? Sing close-me gara-gara sapa? Closmek gara-gara Mas Arif. Aku closmek. Suci ban closmek iki asline bukan materi keong. Materi ku wah. Kuduke. Bukti lah materi akeh. Mau proper promo fokusnya mek kuwi. Kan selama kompetisi aku Gilang fokus ning karantina terus to, Pak. Wah, mikir materi, teleponan karo kanca-kanca Surabaya aku kombut ngono. Hamin 1. Apa Hamin 2? Amin 2 kok. Teko Sebelum lah. aku perform Sebelum 5 perform. besar, Gilang wis kelas mek. Dijak aku ning Holy Wing, Mas. Enggak. Iya. Terus bareng musik. Dijak ning Holy Wing. Aku gak ngombe, aku pesenku leci waktu iku. Cuma kan kudune fokus materi malah delok wong duk jedak. Pas perform dajo lucune ning Holy Wing. Ketinggalan ning Holy Wing. Bajingan. Nah, karena biasanya kan nompe kan kombut nang semua orang kan ngono kan. Pada waktu itu masih aku kombur nih, sumpek aku iki sumpek nemen lho. Lek pengen gak sumpek santai ayo melo. Iya. Ngono kan pas pada waktu itu kan kerja ngelesi kan. Ngonconi wong-wong ngono, pe menilai kan sumpek, kayak iki adalah solusi. Pas mlebu Oliwi gak sumpek sih. Gak sumpek. Melo ngene gede-gede gitu loh. Liyane happy kan, liyane happy no mek gitu. Mas Rif kapan kombuti Mas Rif? Kombuti kapan Mas Rif? Terus sampean kombut aku kan. Lucu gak lang? Lucu.
Soalnya kan aku wis closmed ndak iya mikir aku dhewe. Bodo amat. Iya, bodo amat. Bajingan. Kegiatan awalmu kan iki toh, ngerti Mas Nopi kan? Iya, di Sempet awal-awal. ngerti Iya, Gota. Isi awal-awal. konten. Si konten. Iya. Sampai oleh saweran. Gundul Bian, Gundul gundul. lawa bikin putih. Iya, iya. Sempat ning fase titik terendah gila ndase dituku wong. Dibayar. Dibayar. 5 juta itu lumayan kan ya? Iya. 5 juta. 5 juta bro. Marcel nyawer, Marcel. Popo nyawer, follower Kosdiret. Iya. Langsung di live. Langsung di ning Kosdiret live udah di rek. Tapi diirit-irit ya kan? Iya, dirit-dirit. Kanan 2 juta. Gitu. Oleh piro? Oleh 5 juta. Nah, dheweke mbok gawe apa? Si nyukur mbek si syukur ya podo ae. Nah, makanya Gilang biar Tapi selera, Mas Mandek. Oh, saya wis lah. Tapi selama awakmu ning Kosdiret waktu itu apa lang sing mbok peroleh? Sing mbok eling. Pengalaman atau ilmu sing mbok oleh teko kos busuk itu. Ndak ono. Oh, oke. Gak, jujur, megah ora ya? Kadane kok akeh. Oke, kadane akeh lho. Kon kan tempat orang menasihati. Kadang aku jancuk sumpah aku nang kerjaanku lho. Golek Gilang, Gilang. Ada di keker lah. Ada di keker. Iya, Ada di keker. Iya, golek aku. Ngene, kabeh wong pengen nasihati wong enggak? Ya ono wong sing ngisor kene kok bawane kok ancuk kon tak nasihati. Nah, aku golek Gilang nih, Gilang ndi? Lang, kon metu kono lang. Kabeh wong pengen ngono. Tapi Kabeh wong. nek Arif itu keluwian ngono nih. Pengen kabeh wong dikandani soalnya Arif tuh. Mosok sih? Iya, kan jiwamu ngandani wong kok wong tok saiki. Mosok ngono, Cuk. Alah. Awakmu tok si cilik. Enggak Dek. Gilang aku emang incer. Kau awalnya kan ngandani lah. Kon ku nang Jakarta kudu ngene lah. Awalnya ngono lah. Suwe-suwe kok enak tadi. Enak. Apa Mas? Sing garai enak ngandani Gilang. Kok iso sampean sedang ngandani? Mendengarkan. Aku mendengarkan. Terus sekarang merasa bersalah ngono lho kayak ngene. Oh, dengar mari ngono. Ini kan setiap uang kan pengen menasihati orang ketika ada di bawahnya. Oh. Dan orang ndogore kok nasihati apa sih? Ngrungokno kan. Nah, teko ngrungokno kan golek meneh sapa sing ngisorku, golek meneh. Sampai saiki misalnya sumpek ya, sumpek Cuk. Dolen ning kes derit. Ngandani ra kono ngene lho. Terus mulai kan. Itu kan gak teli. Coba yo. Kabeh wong semakin tua semakin kakek cangkem. Gitu. Wis ngono ae kakek cangkem. Aku berusaha positif no, tibake ancen intensine ngeker. Lah ndek Enggak dulu ngono. Kabeh widakan, sumpah kerjaan nang Tempo. Golek Gilang. Aku gak tau ngandani dhewe ya. Gak tahu. Aku piye nek aku. Nek Gak tahu. Lah kowe kan tugasmu jerumus nih. Ora tahu sampe nang ngene. Iki lho Mas Rip. Makano. Lovable berarti Gilang, lovable. Gilang ya apa-apa nek aktivitasnya tak pantau harus tak lapor abang-abang. Bedi seneri. Tapi mergo dikandani, makanya dhek gak ngantuan aktif pengen gawe show. Oh iya, bisa. MC Apa? BNI. Oke lah. Somo apa somo? Soku. Rapi banget rambutnya ya. Rapi. Set Ngincer mau kan mau. Iya. MC BNI. Aku lebune kapan ki ngono? Piye? Jare harus show. Hati show. Apa? Hari otong ya mesti. Haryoto. kasih kopi. Haryoto. Haryoto. Loudspeaker. Loudspeaker. Jangan lagi. Apa? Waalaikumsalam. Apa? Oh, ngenteni apa? Heeh. Ya. Oke, Oke. tak takokno. Ya. Nah, jere otong faktane kenapa Gilang waktu di Kosdiret sering nangis malam-malam? Itu kenapa? Ora tahu aku. Iki otong. Ora. Tenan iki ora. Tasya guyu lo. Orai Ora. Gara-gara Mas Arif to jere otong. Ora. Dendam. Gak tenan. Yo mek anu tak ya apa ya? Meratapi ngono aku. Kenapa kok nangis? Iya, nangis aku Mas Be. Sampean tok sing gak ngerti Mas Be. Aku gak tahu cerita. Tapi kau ngerti gak? Gak ngerti aku. Gak ngerti. Dia kesal dari Kamarmu bareng aku to. Yo gak kan ono sing di kono. Iki Mas Rip, mungkin nek tak terjemahno, gak ono ruang gawe diri sendiri lah, meratapi nasib bener gak? Yo. Jadi koyo nganu, aku yang ngalami iku Mas Rip, karena kan wake insight to, koyo lapo sih aku ki goblok ta, aku gak iso lapo-lapo ta ngono gak lah. Iya, tapi aku sadar wancen goblok aku iso lapo-lapo. Waduh. apa ngene apa sing garekan nangis? Apa ya? Gak ngerti ngalor ngidul Mas. Ngalor Iya.
Iya, bahas. Apa karena Mas Arif nyapa. Iya, contoh aku Contoh apa, Mas Arif ae ojo sing biasa. Sing gak ada Nah, awak aku nangis. mengakui Ya. bahwa ya aku ngomong kabeh karena aku sing nggawa nang Kosdirit kan. Hampir semua orang kan berarti kan sing nggawa nang Kosdirit. Ya pengen paling enggak sing urip nang kono ya urip enak ngono. Gak ngerti aku karena apa yo. Mungkin iki mungkin karena pas iku kena ati ngono mungkin. Mungkin ya. Mungkin. Tapi ku moro-moro awak menangis apa mikir. mikir muter. sih. Mikir Mikir sih. sih nangis mari ngono metu neh mari ngono. Meh mendino ngono. Mendino. Kira-kira raimu. Oh, berarti nek mikir bendino berarti depresi wae lah sakjane. Wis gendeng aku iki. Balik sone mau lho, So apa so? So, kapan? So tanggal 13 September Oke. Nang niku nang Nih? di Malang. Aku Neng Malang. stand up. Ya, stand up. Opener aku. Opener. Gajayana. Bukan di UM. Bisa penontonnya piro? Ya 20.000. Gajayana itu wakeh penontonnya iki pira ya? 50.000. kapasitasnya piro? Kak, kapasitasnya 1000. Iki sumpah. Oh, gak lek sing aku UM. UM piro? Sampai piro? UM iki 350 400. Engko jere sing Uduk to. ya 200 penonton. Penonton umum. Mosok ora sendelok. Kayaknya ngono. Ora. Iya. Aja ngono to lah mosok ono sing delok. Iya. omongan tok. Kode aku teko Mas Ghost Layer. Kami go flare ya. Iku berarti 13 September. Tempat dan UM. UM. Tupune nang ndi sing iki lho. Belinya di tip-tip. Wus. Ngeri. Kerja sama Mbak Tip-Tip cara. Wah, aku hoki le yo. Gokil ya. Gokil aku. Gila Mas Dari sudah berbeda. Berbeda aku, Bro. Kayak iso nggih kwitansi biasa kan kayak. Bertumbuh. Iya. Gak iso. Sing tumbas biasa nih. Oh ya iso, lek ngono ya iso sih. Iso. Kan kene kan ngundang penonton. Gokil. Kadang ono wong penonton sing iki lho gak ngerti carane tuku online ngono akhirnya tak kei sing offline ngono Oke, piye. iso Ya langsung. offline langsung nang ndi? Offline nomere engko di bawah ini wis. Oh, nomor. Oke, sing Ngerti kayak Dedi. Hah? Iya. Nang poster ono gak nang poster? Nang poster ono, nang poster ono. Judul sone. Oh, lek gak ning tip-tip ono di Megatik pisan. Tapi titik negatif. Iya. kowe golek sing memang mburine tip ya. Enggak emang kok gak rame dek kene. Anjir lu. Wes didol, mulai tiket wis mulai. Sudah penjualan dari 3 bulan yang lalu. Acaranya satu kota tok, gak enak tur. Satu kota tok. Kenapa enggak pengen tur? Soalnya iki Mas Rip. Mas aku sih Malang tok Oh dalane. iya, karena konten-konten Konten Malang. Malang. Tapi gede banget deh nang Malang, Mas Rip. Iya, Gede kan banget. gede kan di kampus-kampus kan. Iya. Singo deh. Pernah ada masalah enggak, Lam? Wakeh. Contoh apa? Oh, sebenarnya lek iki masalah-masalah sing teko wong-wonge dosen-dosen terus Civitas Academy kuwi ono akeh. Cuman enggak sing secara langsung mensomasi ngono enggak. Sing terakhir iku tahu sama si aku. Apa? Sing disomasi apa? Hal-hal sing disomasi. Aku ngomong iki kampus kecil loh. Kampus kecil tok. Iya. Nyebut-nyebut iki. Iku emang Iya. Kecil tuh karena kecil tempatnya. Enggak, soalnya aku ndelok di Google bangunannya ku 0 km persegi. 0 meter persegi. Kampus siput ah. Yang kuliah ngatik terus. Halo gue ya. Wis somasi ya. Sama sih gua aku. Dredeg. Dredeg aku Mas. Sumpah? Sumpah dredeg aku. Atau apa mau mikir materi baru nih ngono enggak? Awalnya ngono. Awalnya ngono. Awalnya serius ya? Iya, soalnya gak dihubungi secara langsung aku kan. Gak disomasi secara langsung mek ning media nutuk loh. Tapi kok gak muncul ning aku materi ya. Terus aku akhirnya nge-DM kampusnya. Soalnya jadi lek 7 hari gak ngubungi di polisi no. Oke. Tapi kan gak langsung nang awakmu. Lah iya, Harusnya terbuka kan ya? jarine soalnya sama dia terbuka. Berarti tapi nek somasi ku ono kata-kata kudu menghubungi dalam Harus menghubungi, ya. Berarti wis diundang ning kampus e dihukum. Gak, Dek. Tapi Tidak, akeh sing nyicik nang ngono berarti. Ih, maksudnya? Dicicik. CC mention Kan, awakmu. Iya, dikirim ning aku Oh, ngono. terus langsung awakmu menyerahkan diri. Menyerahkan Saya diri salah. aku. Saya salah gitu. Saya salah. Terus saya akhirnya salah. ketemu mediasi. Mediasi. Aman. Aman. Mediasi ngamuk-ngamuk gak awakmu pas di mediasi? Gak. Apa pasrah? Wis video klarifikasimu enek wong kampus-kampus wis aku guyu to. Kan piye ning kono? Maaf. Dina ada lho maaf. Aku gak kelas aku. Ada klarifikasi ini maaf dina ada Mas Peng. Ono pengacara tok lho Dek kono. Di muter di awakmu. Aku iku ngebom aku Dek kono. Berarti Ono disuruh-suruh sing gini. guyu ya. Kok disuruh-suruh gini pasti. Ayo kan. Jalan-jalan Apa ya? gitu. Ya pokoknya wis di iki engko pokoknya nanti di media bilang gini. Pokoknya nang Oh, mindset dibalesin. nang kepalamu pasti ku tuh ngono, sayu so tak apokno pokoknya ndang beres ngono. Iya, nang beres. Ya, beda kepikiran ngono to. Tapi bar kuwi no kontenmu malah mbok rem apa tetep Tak rem to. Malah mbok rem. Tak rem. Gak kencel berarti. Iya ya. Biar tak status loh.
Sing paling parah ngancem apa ya? Ono sing parah. Iya, menyang kan mau somasi, tapi nek ngomong Mahasiswa ketemu nih. langsung bu mahasiswa apa karyawan pasivitasnya nek sing ngomong langsung enggak? Piye? Akeh Mas bener Mas Beng. Tenan. Ya Apa siji-siji. ngomong langsung? Gak. Top iki, top sing Top Urutan ya. urutan bener paling enteng sampai paling abot. Sing paling enteng kok iki. Awakmu apa jenenge tinggal dek kene kan disebutno nomor rumahku. tapi temenan. Iya. Wah, itu gokil. Sepedamu iki dek ngarep kene kan ngono. Diincen. Hancuk ini. Mau apa di Tak kunci tok bendino Mas. Wedi ya Mas. Sumpah. Iku sing paling enteng iku. Nah. Terus sing paling iku enteng iku sakmono. enteng iku. Iku paling enteng. Kayak ke rumahmu enteng. Iya, lek mek di loknon wet komen di DM -nya biasa aku ya. Wes, kebal. Public figure kok. Wong nama. Wong nama. Iya. Pada dong biasa. Oh, biasa. Stand komedian kok baperan. Iku biasa terus iku terus sing paling parah iku iki. Digoleki preman aku. Digoleki preman. Gara-gara konten. Gara-gara konten bal-balan. Preman iku wong preman marani ngono. Enggak, iki apa ya? Petinggi-petinggi nih suatu klub di Indonesia lah. Oh. Wingi-wingi iki lagi video call karo aku Mas Bang. Lang, piye bro sehat-sehat lho. Ning ndi ning kos. Wis Mas Pak, Mas Pak. Kan enak gludak-gludak no. Iya. Terus anu, nyapa lang no. Gak Mas Pak, mau enak gludak-gludak. Kok jumpa. Wedi aku tenan aku. Iya. Disensor tapi kok iya. Iya. Kayak seminggu Mas. Panik kenapa berarti kan? Panik aku. Kan delok-delok. Tapi suara. awakmu selama iku turu ke angker enggak kepikiran. Ora iso turu aku. Gak iso wedi nek turu moro-moro ono ngono. Ojo ngono aku tuku cilok gak wani aku. Tenan iki. Udah panas lho berarti. Panas aku. Ambek ngejak kanca nemel. Penjagaan ngono. Ngancani awakmu turu. Iya, heeh. Dhewe gak wani, metu gak Gak wani. wani. Aku pernah ngerasain soalnya kalau rasanya. Enggak Pas wedi kapan? aku. Pas kapan Mas? Pas kapan? Helm. Diserang predator loh. Oh, anu. Helm ilmu ya. Nomorku. Disadap. Disikat. Nomorku hancur. Helm predator. Lah gilang lho sak Mas Rip. Aku ngebayangno nek cek diparani terus dikon yel-yel. Tapi iku salahku iku. Eh. Memang salahku. Akhirnya apa? Seharusnya enggak tak update iku. Enggak tak update sosmed. Berarti we orang njaluk sepura ya ning. Apa? Ketemu Ora ketemu mek di kongkon ning manajernya di kongkon iki. Klarifikasi cara video. Sama nabi lah ya. Aman. sering berarti yang ngono-ngono ya. Sering. Panjang main video klarifikasi. Kayaknya gara-gara sing somasi pertama akhirnya wong-wong arek iki ndak apa-apa ya ternyata dikene. Orang ini empuk ngono ya. Iya, empuk arek iki wedian ternyata ya. Mungkin pikirannya wong ngono ya. Kon berarti ngene-ngene backingan kan backingan. Gak ono, Mas. Tatak dhewe. Wah, kendel awakmu. Aku ngaku. Indie kok. banget. Loh, tapi kan kadang itu masalah bisa jadi rezeki. Ono sing mbiyen apa narkoba terus dadi duta anti narkoba Iya. sapa Mas Peng? Contohnya artis-artis sih. Ali aku sih Zaskia Gotik eling Pancasila Pancasila terus Indonesia apa Pancasila. dadi duta apa. Sapa ngerti wis iso dadi. Ya, sapa ngerti Bisa, lho? iya. Iso ae. Rezekimu teko kono. Nah, wingi Gilang iki yo main stand up fest Mas Peng. Gokil. Gilang dina pertama kali Gilang. Pertama. Stand up fest bro Gilang bro. Mari lho. Kan aku ini mentalnya kuat. Bang. Mental piro? Sing nonton piro lang? Songo. Padahal sing teko 5.000. Sing teko 5.000. Dan Jadi itu pas closing ya. pas closing, aku awalnya seneng aku. Headliner. Headliner aku. Paling kan tampil ning panggung odor. Odor headliner. Headliner. Wah, ini predator berarti aku ya. Wes. Predator aku ya. Predator. Kok bisa dipercaya aku ya? Komik Malang. Malang loh. Komik Lumajang. Gokil ini. Jakarta buat aca iku niate. Wah, lulu lantah lah. Panggung outdoor apa mau headliner terakhir Iya. dong? Panggung outdoor penutupan. dong. Heeh. Harusnya megah dong. Ekspektasi guyumu ngomong kayak apa? Wah, wis mati pokoknya sampai mati. Geblak-geblak. Geblak-geblak. Kenyataannya. Kenyataannya ternyata waktu itu rondone ku molor. Rondo kelapa rondo. Rondo siapa nih? Nek rondo molor siapa nih? Apa nih si molor? Ya. Tata urutan. Randone molor. Iku telatih 20 menit kepiye ngono lho. Gara-garanya apa? Gara-garane yo iki komik-komik akeh sing over kan. Oke. Main over akhirnya pas aku di present penonton iki ngwali kabeh rono. Tak kira ono artis opo ngono nek kono ngono gak pikirku. Nggak ngerti pokoknya main aja. Aku sebenarnya wis nyiapno plan loro, Mas Beng. Lek ono penonton umum ya apa materine, lek ono penonton komik ya apa. Iya. Cuman aku nggak nyiapno lek gak ono penonton.
ngono aku. Aku ini mau assalamualaikum, saya headliner malam hari ini. Saya pasrah mau ngapain aja aku lah. Sampai ngono aku. Ya Allah, penontonnya songo Mas Rip. Tak hitung ya songo ya. Set. Eleng gak apa jenenge sapa ae? Ono arek Batang telu pokok iling. Sempet kenalan mudun panggung aku. Yo. Batang Jawa Tengah. Sak Jawa Tengah. Songo penontonnya 7 guyu sing loro mangan dadar bredar. Asu ini aku. Karena pas kita tampil komik-komik kan Foto. lagi nonton, memang Joboy biasanya komik-komik. Karo LO dikongkon, disuruh gratis foto kabeh. Oh, ini si foto ning tangga ya. Foto ning tangga. 170 Kabeh komik. pengisi. Iya. 70 komik foto Plus tangga. pendamping. Iya, plus pendamping. Nah, Gilang lagi perform. Nah, pas Gilang, "Assalamualaikum, saya Gilang dari Malang." Mas Firsa ngomong, "Ya langsung." Saya foto gitu. Saya foto gitu lah. Ya, saya senang no. Bar, wong-wong wis do fokus dhewe tak plowayone Gilang, tak delok Gilang. Closing. Terus ngene. Ayolah. Gak suwi closing. Gilang senam kan ngoyo kan. Ngok. Nang di tempat kita Pak ya. Udah silang. Ya dia lucu. Tapi pas ngerti songo, ya pemain tamu sempet dan pokoknya tak terus nih. Kuat. Iki soalnya penonton kan pikirku. Penonton kabeh iki komik ono. Ya wis tak lanjut Ketok gak krungu suara guyune tapi mbok dhek mangap kok. Enggak apa-apa. Oh, berarti Ini bisa dah. kepedesan ada. Iya, kepedesan. Ada beredar kan pedes. Ya Allah, suka duka senapes ya. Senapes. Bangga wae lah. Angga aku. Oke. Angga aku. Tapi bucket listku iki. Wes Tercondek. centang ya. Ya tak Percenta. belum. Belum. Yang indoor, pengen yang indoor. Keren. Oh, Mbok awet indoor. Wah, Misal kamu ning indoor, apa sing bakal mbok lakono? Main bar akeh bagil. menyerah. Mending jobo. Mending jobo. Songo ya wis. Jobo ya apa-apa ta. Reres dulu ya Mas ya. Ora apa-apa. Timbang akeh bagil penonton 9.000. Misal, kowe wingi selama nonton stand up pas panggung indoor kan delok wong-wong. Piye menurutmu? Merinding aku. Merindingnya apa? Merindingi apa? Panggungnya, karena panggungnya. Iya. Dan ditonton dengan Ancuk banyak. pingin aku Ngrungokne ini. Iya. guyune wong. Suwangar yo ngono-ngono aku. Dan koyo aku pun ono ndek kono kok isih durung siap untuk saiki ya. Ngono ya. Oh, belum Soale ndak mentale Mas Rip. Kan koyo beda ta. Ngono. Sing ngibur songo wong ya mental. Iya, ibu songo 10 lah aku. 10 lah maksud. Sisa bari 14. Ya. Ora Gilang solid Gilang. Solid. Tahu Kosdirit, bro, nopek-nop ya kok Kosdirit, nopek-nopean tur Semarang iku awakmu main sebelum Mas Arif. Main sebelum Mas Arif. Mas Arif ning nguri ngene. Anjir, kok dipatah itu. Iki nopek-nopean tur. Oh, sing di Semarang. Dasar gak melok, materinya keras waktu itu di Semarang. Kawani tak ceritanya kawani. Aja. Masa saiki gak oleh. Aja. Keras. Gilang perform. Opener Semarang, 2 orang dor. Gilang masuk. Dor. Mas Arif tenan no. Mau janjiane lho main santai aku arep pateni. Lancen saiki bajingan ini. Terus baru Mas Arif tampil luwih dor. Gilang kuat sumpah. Kuat ki Mas Bang. Nang Kosdirit, wah ngeri. Kan gini Kosdirit kan duwe show pisan kan. Dulu iya. Wah. Ya. 2023 ya. Ya Opil dan Idakan dan Gilang dan ngeri mateni wong kabeh. Tapi nek wene 5.000 lu geter ya. Mungkin tapi iso. Soalnya mbok ya lek mlebu ka panggung iki kayane wis kok kerasukan lho Mas. Misal kowe mlebu 5.000 bayang tapi ning tengah lali materi ini piye? Ayo. Bayang no. Ya. Lali ya. Gilang dar. Kok kaget karena guyune gak se-expect kuwi. Iya. Biasane nang metis to. Bleng. Tiba-tiba dia kaget. Dancok banter no. Terus kowe apa ya terusane? Tak terus penonton tepuk tangan. Ayo bayang Apa sing mbok lakoni? momen ngono coba. Ngobrol nih. Sing mbok lakono Oh, sing tak lakoni. Set mulai. Sing tak lakoni. Alon-alon to kayak gue. Kaget. Kebanter gua alangi malah. Oh, kebanter. Soalnya Hari Otong tahu Mas Bang, sampai nonton waktu itu Sun Surabaya, Stephen main. Oh iya kan. Hari Otongnya main, Hari Otong itu wes Gak open expect, mic, gak expect. gak expect, guyune segede kuwi. Dia kaget ngeblek. Tapi iki Mas Pi, Hari Otong kan gak tau pecah sebelumnya. Iya. Sadurunge Sun pecah banget. Kaget. Kaget karo guyune ngono. Nah, Lang, kan iki ning wanita, kuli. Kan awakmu krungu kuwi familiar mek kondisi. Familiar aku. Familiar. Kenapa? Mendarah daging. Undar daging. Aku tahu iki, Mas. Dek settingan kok ngene iki tahu.
Real. Real. Iya. Iya. Iki kan gawe kan. Aku real tahu. Aku tahu iki dhisik, zaman kuliah semester awal semester durunge Covid 2019 tadi. Kan iki kate Covid ate bayar semester to, ndak ada duit aku. Njaluk ning bapakku, bapak ya ndak duwe le ngono. Oke. Podo. Sambatan tadi. Kene melok kuliah ngono, nang Bali aku Mas Bang. Ning Bali. Nguli di Bali. Iya. Salah ya ning Bali loh. Ning Bali. Enggak sadar kan nguli. Pasti kuliah. Iya, jenjang karirnya kan oke. Iya, tapi kan gawane bapakku. turis. Berarti GWK sih bangun gue. Atau Nah, bangun apa iku cerita ning Bali? anu, tempat spa. Berarti ngerti kedudukan. Iya. Ini berarti nek wong pijet kuwi oleh dosane lho. Kan kamu lho. Iya. Gara-gara bayaran 1.000 sedino nanggung dosa, Cuk. Oh. Bajingan. Budal ning Bali. Udah, di Bali aku. Iku pira ya, Mek? Sebulan paling aku. Soalnya kan Marono harus kuliah nih. Tapi sebulan itu sampai pane dadi. Enggak dadi sih an. Kita awal, maksudnya ke pondasi. Kudu pondasi apa? Bapakku ku mek finishing. Cot. Finishing, dadi Tukang, finishing. Kaci. Tukang Ngecek. Ngecat terus ngamplas apa ngono-ngono. Oke. Iya. Skillmu sampe ndi berarti skillmu? Iso apa ae? Skillku ndelok bapakku. Waktu itu aku iki mek dikongkon ngamplas. Ngamplas kayu waktu itu. Oh. Kan bangunan-bangunan Bali akeh kayu-kayune ngono. Ya iku. Ukiran. Ukiran, sing tinggi. heeh. Jadi Pakmu nek liber nguli surfing. Ambil bule-bule. Nek kan dengan barang labut. Katanya Pakmu bilapeng. Tapi iki aku pas di Bali guyonane kuli-kuli ngawut-ngawut loh Mas. Ngawur. Ngawur. Contoh. Iya. Kan ngopi toh. Ya. Terus jeda jam 12 jam 1 ngopi. Laut berarti Ya, laut. setiap bangunan Bali iku kan ono iki pura to. Ya. Heeh. Ya. Dia ono koncone bapakku dhisik ngene, ngopi. Nyok ngopi sik tau. Mari Jeng. Ya, Ning patunge. ning pura. Terus patunge. Tapi nek randon nguli ning Bali ku ya apa? Nek wong kene kan kadang tekone awal. Nek ning kono ya apa? Dek kono jam 7. Jam itu teko. Jam 7 enggak jam 8 sorry. Soalnya kan jam 7 kene jam 8 di Bali. Oh, Iya, Wita. Terus budal nguli tutuk kono paling jam 09.00 baru nguli langsung sampai jam 5 jam 6. Oke. Leren misalnya Leren jam 12 jam 1. sarapan gak ono, jam 8 kuwi berarti wis start. Jam 8 kuwi sarapan teko omah. Oh sarapan sampai jam 12, leren. Leren mangan awan, ngopi-ngopi, marunu lanjut maneh. Oh. Seharusnya ngono. Cuman lek gak ono mandore kadang bapak yo turu lah wonten kono. Berarti kan nguli nang Bali, mulai nang Lava Pela. Iya. Kamera dugem-dugemin ngono. Ora ono. Bapak Nomor-nomoran bendino ngono. nomor-nomoran ngono. Enggak boleh nomor bengi-bengi berarti. Tahu kecilik neng aku. Kecilik piye? Kecilik iya apa ya? Keweron neng aku. Aku kan lagi sida nomor piro bapakku. Pas urung awakmu. Guyu aku. Berarti nek tangi turu tak kayak ngimpi apa le. Pernah ngono enggak? Masih takoi, masih takoi. Duduk turu le bapakku iki lek ono wong tabrakan dicatet kadang. Plat nomere. Plat nomere. Oke. Ya iku paling sing metu. Kan iku kan bayan kertas isi nomor. Jadi nomor apa ae sing kirane dino iku dilebokne. Berarti wong kecelakaan gak ditulungi tapi delok nomor. Delok nomere. Catet sik, Catet sik. tulungi. Nomor-nomor sing mbok eling apa ya nomor-nomor? Kan 4 angka itu. Oh, 4 angka. 4 angka. Jadi kan lek nomor apa? Kendaraan kan 4 angka. Lek iku pas iku wis. Tengahe Ya. kan. Biyen kan rame buku tafsir mimpi kan. Sing tak eling 21, perek. Oh iya 02 bekecot ngono-ngono ya. 27 ulang tahunku. Kita golek-golekno. Mau ulet ya. Pitu Ronaldo. Iya. 25. Apa? Tapi apa toh? Iya. 11 winning 11. Iya. Rong bola Bambang Pamungkas. 77 STLN. Siap 88. Salah. 86 siap. Oh, siap. Muter terus ben. 14 ulang tahun stand up Indo. Iya. Dalang, nek kon biyen awal-awal kemunculan Rebel. Aku bilang Doraka. Nah, awalnya awak akhirnya sadar bahwa menggunakan nama Gilang Doraka itu gak pas. Soalnya sebenarnya duduk aku iku Mas Bang sing gawe Mas. Siapa sih enggak bisa? Iku wong-wong sing delok suci dhisik. Oh, lu
Materinya durhaka. Materinya durhaka. Terus Oh. terus nang produser suci ku ono di sebuah feed di IG kok Gilang dalam tanda kurung durhaka ngono. Nah, mulai teko kono wis. Hilang durhaka. Durhaka. Berarti kamu percaya afirmasi berarti saiki. Percaya saiki. Omongan itu bisa jadi Kenyataan. Sampean kan percaya afirmasi itu Mas. Oh iya kalau aku biyen Bener ku tapi. negatif aku karena kumpulanku adalah Afif Sapi biyen. Dongki terus ya, dongki tawabel ya. Tapi saya berending Gilang Durhaka ganti Gilang Herlambang. Iya, nama asli. Lu yang ngerjekeni. Ngerjekeni. Alhamdulillah Bener ya. ya berarti ya. Tapi memang ki brand pakai Benar. UMKM terutama ki support UMKM. Benar. Malang rata-rata mah kabeh. Berarti terkenal nih UMKM. Kabeh pasti bukan eno kabeh kan UMKM. Pasti pernah lah. Insya Allah. Karena pemuat deh. Menyapa seneng promo UMKM support UMKM-nya apa? Karena iki Mas, di Malang kan wakeh tau UMKM itu. Jadi apa yo? Mereka itu koyo Butuh tempat. Butuh tempat kayak ngono, kita iya. bisa anu. Heeh. Dan Gilang Herlambang menjadi solusi untuk Iya, sawangan iku udah ono di utak gua sini Mas. Suwon mesti karang. kan gawe iki ben ternyata Gilang Herlambang pecinta UMKM ngono. Wis jare arep nyalon wali kota Malang. Ora to kok iso. Bareng Rizky Bonca. Enggak. Iki bocor ya. Oh, berarti murni stand up komedian. Murni stand up komedian. Sampai meninggal. Sampai meninggal. Sangar. Biar iki kuliah Mas Bang. Duit kuliahnya teko. Iki binomo. Dan urip iku iso. Sopo sing binomo artisnya iku waktu Iku Indra Ken. Asale kok iso kepikiran gawe duit. Soalnya iki aku nang bapakku apa jenenge awakmu gak usah kuliah ya ndak duwe bondo bapak ngono. Awalnya Terus konco. akhirnya teko aku, terus Binomo akhirnya akhirnya. akhirnya ono modal gara-gara dodol makroni ini aku terus tak puter di binomo. Awalnya iki bro, dodol makroni modalmu binomo. Iya, 1,5 juta Elek. paling. Bisa sampai dari pira iki? Dadi 13. 13 juta. Terus saya merasa, gampang men sukses men. Iya, gampang men Terus sudah. Tapi cukup. kok sampai maksudnya sampai pengen sampai lulus ya duit. Ora mek sak semester tok. Tak pikir. Mek sak semester tok, baru semester loro yang muli mangku. Oh, karena semester loro binomo wis gak iso ya. Kudu wis gak iso iki, modalku entek pisan ge kuliah kabeh. Oh, Kalau sing diputer. 13 juta iku. Kok iso? Kok iso teko dadi 13 juta? Yo main di mana to Mas? Tapi duitnya mbok tarik 13 juta. Berarti pinter deh, pas untung gak kayak nopek kan. Kayak aneh iku di binomo sing awal-awal ya kan. Iya. Jadi kan si promo ben orang masuk kabeh. Ada cerita Binomo bahwa lah binary option kan. Iya. Binary option. Binary option bukan Binary ini. option, bukan forex, Bukan forex ya. Iya. Tapi Tapi dia dia- keterusan yang santai. Ya tapi ki kurang ajar Mas Bang. Duit tahlilan ibu 3. Iya, tahu aku. Duit tahlilan 1000 nih ibuku. Iki sebelum kos rit ya. Setelah suci, tapi sebelum kosdret. Mas gede gitu. Sebelum kos terus ngawur berarti ya Pak. Iya, ngawur. Atas dikandani Mas Arif tuh harus itu. Bener berarti Mas Arif. Tahlilan aku. Tahlilan, yang ono ngumpul duit kan biasanya Iya. kok. Terus buat numpuk nih. Mbok depokno. Duduk ngelumpukna duit itu sebenarnya aku ngomong nih mbakku, aku ya sing bayari tahlilan ibu ya ngono. Hamin loro, karepku tak puter ben sik ono duit ngono aku lho. Iya. Ambles kabeh. Ambles. Terus Terus akhirnya bacaannya piye? Akhirnya mek wong telu kan. Sing penting amin Mas. Amin. Makan malam jadi. Berarti wong telu. Sumpah ngono lho. Ya kak. Apa aja. Nambah siji. Enggak mungkin nek wong papat. Enggak. Piro? Enggak mungkin wong 5. Piro? kembali. Enggak. Lah kemudian mana? Tapi gak ide apa kan entek iki ceritane. Terus iso tahlilan ketulung duit apa? Apa ya lali aku pokoknya ono lah waktu iku. Ngerti apa ya? Selah Nyilih dulu. Nyilih dulur kok ini, nyilih dulur di sini. Berarti kan Thailand gak buka sego, buka tanganmu. Tapi pas ketika Indra kan dicekal polisi perasaanmu apa? Ya gak ngurus sih. Soalnya kan gak iki, dhek kan mek mempromosikan tok. Oh iya. Ya, duduk sing menjalankan. Sing murah banget tuh lho. Ya, itu. Tapi kan pernah melu kelas kan biyen nek kelas-kelas ngono kan. Aku sih buka kelas biyen, Mas. Wis ngeri. Iya, sempat. Demi Allah. Maksudnya awakmu karena berhasil Anjing buka yang baru kelas. lho. Iya, ya omong kosong ae, dodolan teknik, dodolan indikator. Payu lah. Payu. Wong piro iso? Wah, pokoknya dhisik sak grupku iku seminggu iku bayar 50.000 isine ono wong 70 paling. Anjing berarti. 3,5 juta berarti. Kan Iya, itu sebulan, itu seminggu. kayak multi level marketing kan. Kalau nggak sesuatu no Iya, iya, presentasi iya. enggak sih? Ora. Ora iku lek aku duduk main Oh, iku itu dhisik. berarti dia iku Aku cuma kayak guru pengalaman. lho, Ya. gurune. Oh, kok Dia berarti- belajar ning aku. Pengajar Pak ya? Pengajar. Ngeri. Nah, Berarti kan tapi sing melu kelas awakmu dadi ke semacam MLM gak? Nek sing diomongane kan nggowo Iya, iya. piro entuk kan? Ora. Kon yang ngajari Mek ngajari tok. bayar. Bayar. Mbok iming-iming
kapal pesiar apa Bi? Pakai gitu lang, sing pakai namamu, pakai apa engko jadi awakmu oleh duit bener kan? Udu, ya tapi aku sing Indraken sing koyo ngono. Indraken ya? Sing aku gak. Iki Oh, kok berarti kan- pendaftaran. Pure dodolan teknik. Mahasiswa tok iku. Duduk iku Mas Pak. Iku dadi apa ya? Wong umum wis, ono teko Telegram ngono. Oh iya. Kok kan berarti ngajari bener-bener kok ngajar teknik iki teknikalnya kok ngene. Teknikal kok ini fundamental. Fundamentalnya kok ngene. Iya. Gokil. Iku awakmu berarti ngerasa. Keren. Ngerasa. Ora emang ngerti aku Mas Pak. Tapi yo sing basic-basic lah. Oh. Terus pas wong ning kosdet ngandani kowe batinmu enggak roh aku pengajar. Bingung ya berarti makanya nolak ya. Aku iso sokan ya. Aku iki yo paham fundamental. Ning ngono ya, Bro. Karena aku ben yo tahu belajar pisan kan. Korek kan aku mlebu sama aku mlebu jadi ro. Fundamental teknikal ngono. kan. Jadi moco-moco Iya. gua ajari moco-moco berita kan. Indah lah aku sih lebih ke teknikal ya. Oh, teknikal. Moco-moco indikator-indikator apa. Oh, indikator iki Iya, udah iki. movie Tapi average saiki apa ya. ngono akeh. sik trading enggak sama Kegiatanmu sekali. apa saiki? Kegiatanku ngonten tok. Berarti kerjaan full content creator saiki. Full time. Full time. Full time Kreator stand up komedian. Ya. Luwih akeh kontennya apa stand up sih? Karena aku ngonten kampus ya Mas Pak ya. Dadi rata-rata lek stand up ya di kampus. Masalah. Iya. Wis sering ngisi acara Iya. kampus. Kok ini Kediri wis stand up. Stand up. Wis. Ngisi seminar ngono. Seminar iya kadang lek seminarku tiap bulan-bulan apa ya Juli soalnya kan kaitan mahasiswa Masa masuk. baru, ya. ngono. Berarti materinya seputar kampus. seputar kampus. Elang, tapi aku penasaran, kan kampus beda-beda. Lah awakmu iso gawe materiku risetmu koyo apa sih kan? Misalnya aku kuliah di Ya. kampus A kan gurung tentu apal kampus B, kok awakmu iso Nah, biasanya aku duwe template apa sing tak materi Mas. Kayak perbandingan rating Oh, apa iya. ngono-ngono. tapi goleke searching apa tekok-tekok mungkin mahasiswa. Searching dan tekok-tekok. Gokil ki nek stand up di kampus gawe iki lho prompter data-data. Ya, data-data. iya. Ya. Ngeri pengajar, Bro. Riset bener ya, risetmu ya. Dosen muda aku. Wes, Dosen udah. Dosen muda. Gilang SPD. SPD. Nah, terus kabar membagikan. Katanya Gilang ini sebentar lagi Mau menikah. Weh. Ora sini. Amin lah. Amin, amin. Amin. Kaget. Masa nggak Sampai diamin? kaget. Nek Masa nggak prompter diamin? ono kok iki. Iki lho, arep nikah. Insya Allah. Amin lah. Afirmasi, afirmasi. Dalam waktu Afirmasi. dalam waktu dekat apa? Ya setahun 2 tahun akan datang. Dengan pasangan sekarang, pasangan kocak. Ya, pasangan kocak. Iya. Ya, wes Pasangan saiki lucu. dong. Kamu berang tahun nggak Tasya? SMA kelas 1 aku. Berarti berang tahun. 8. Ya ulang tahun. Ulung tahun. Alhamdulillah. Berarti ket kuliah Mulai SMA. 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 Kelas 1. Keren gokil. Gak pernah putus nyambung gak pernah. Ya sering lah. Berarti setia banget ya. Wow, iya. Apa sih? Galai awakmu milih milih Tasya. Lurus. Si memutuskan kita aku mantep mbek Tasya. Apa ya? Rego nyanyi libur tak tiba. Apa ya? Gak ngerti aku masih berjalannya waktu ya. Soalnya iki ya katanya golek pasangan anyar koyo males lho wis tuwek no. Oh maksudnya sayangmu soalnya wis kepepet. Apa? Karena karena meneh, malas Apa golek. kan nomor? Kudu gak nemen ya karena males eneh, males katanya golek Itu bukan pilihanmu sebenarnya. Apa Karena Tasya nggak ada karena pilihan. Tasya wis duwe lahan tebu. Iya. Warisannya akeh. Seden jati. Seden jati. Bapak Tasya pejabat kok. Top. Oh iya. Tahu Lumajang. Tapi direstui berarti karo Sudah mendapatkan. Sudah Wis mendapatkan. pernah ngomong apa ketemu wong tuh? Sering. aku tahu dulu iki story-ne keluarga Tasya lagi makan bareng Gilang. Gilang wis gak ada power e. Seneng ya. Benar. Soalnya pencilaan. Tak menjelang. Gak iso. Rapi ya? Gak iso. Aku kadang dhisik pertama dijak mangan dulu ngecap Mas, Bek. Ngecap sekali. Enggak oleh. Ternyata enggak oleh. Apa? Iya. Manner. Manner. Kan ngerti ya, Acara keluarga Tasya emang juga oleh ngecap. Gak oleh. Tahu ditutne pernah karo anu Bapak gak karo iki. Bodyguard, Ngomongane. Ajudan. Iki aku lek ning Lumajang ngono ya. Dikawal. Lagi ndak lagi ning ndi ngono set ngono. Pas mulai no. Takon ndi mondok? Ojo liwat ngono bengi-bengi. Konangan. Ngerti. Ya karena bapaknya nomor 1 ning Lumajang. Oh, berarti motornya ndi berarti ya. Di Kijang 1 selesai loh. Berarti gak wani yang menyakiti gak Gak mungkin. mungkin aku. Gue mantumu karaoke lah. selesai. Gak mungkin ya. Selesai. Gue sesayang apa tuh karo Tasya? Wis kayak konco Mas, Bek. Wis. Iya, soalnya sing ngobrol gak iso wis golek rada ngobrol. Tapi itu adalah tingkat tertinggi dari sebuah cinta ya kan, karena dianggap teman ya kan, Teman. karena kan pada ujungnya Pada hidup ujungnya ya wis juga akan menjadi teman ngobrol, seumur iya. hidup bener kan ya. Keren.
Omongane wong sing videone njaluk di-cut. Terakhir promo meneh, promo show. Promo. Nih, jangan lupa teman-teman beli tiket show saya print. Nah, nanti tanggal 13 September 2025 lokasinya ada di UM Malang. Nanti openernya ada Edo Wipi dan Mas Novia. Nanti bisa dibeli di Tip-Tip Megatik dan nomor yang sudah tertera di Instagram. Oh ya, akan nulis materi full tentang Gilang. Oke. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Misal support bisa di Sabarian gini, nah iki gede iki. Pakai Sabaria gede. Geser meneh. Terus jalali follow sosmed Wanita Official, TikTok Wanita Official dan konco kewanen gawe keseharian kita. Jangan lupa di subscribe teman-teman supaya kita dapat silver play button. Asal. Terima kasih Gilang. Terima kasih. Terima kasih. Sukses terus Iki buat terakhir kode Jawa ono enggak? Coach Jawa Gilang. Wah, iki kudu kut ge aku, ge duduk ge wong tapi ge sampean-sampean ini. Oke. Terutama Semua. Enggak, kadang iki aku ndelok Mas Novek selalu mengeluh kadang. Kesel, iya stres ngono kadang. Enggak usah mengeluh karena kita sedang hidup di mimpi orang lain. Pengajar bro, pengajar. Siap no. Wis cukup ya? Cukup. Matur suwun kabeh. aja laran dadi wong bahagia. Asik.